Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Mas'ud al khairu utai jaran iku lisan satir iku salah satu yakti itu ya utawi khair lirojilin katimu lanang iku ajrun ganjaran wa lirojilin lan katimu lanang iku satrun aling-aling wa ala rojulin lan ing atas lanang iku wisnu dosa. Dijaran iku ana telu, ana sing dadekake ganjaran, ana sing dadekake tutup aling-aling, ana sing dadekake dosa. Fa amalan di mongko ana utawi jaran yang kang utawi khair lahu kaduwe insan iku ajrun ganjaran iku farajulun mongko wong lanang roba toha kang nacang sapa rajul ing khair fisabilillahi ing dalem dalane Allah fa'atola mongko dawake sapa rajul lahu maring khair fimarojin ing dalem panggonan awrawudotin utawa kebonan fama asobat mongko ora ngenani apa khair fi diliha ing dalem tampare khair minal maroji saking panggonan awrawudoti utawa kebon iku kanan ono apa man lahu maring rajul iku hasanatun pira-pira kebagusan walau ana halan lamun satemene koel iku kotoak nugel-nugel apa koel ilaha ing tampare koel Fastafat mongko negar apa wae sarofan ing dhuwur awo sarfaini utawa dhuwur loro kanan mongko ana apa asal wa labete wae wa awo wa akwa suwa wa arwa sualan lindongi khair iku hasanatun bagus lahu kaduwe rajul walau anahalan lamun sak temene khair iku marot keliwat apa khair binain ing dalem bengawan pasyarakat mongko minum apa khair walam nyarolan ora ningali sapa rajul walam nyarolan ora ngarepake sapa rajul ayas dia ingin to minumi sapa rajul ing khair karena mongko ana apa dalika mongko sarobun lahu kaduwe rajul iku hasanatun biro-biro kebagusan warajulun lan wong lanang robato akan ngancam sapa rajul ing khair tabniyan krana sugi-sugian wasatron lan tutup-tutupan wa ta'fifan lan karso sumala yang sampuli ora lali sapa rajul haqqallahi ing haqqe Allah kiriko dia ing dalem bunuhe khair wa duhuri alan kekeri khair
dadi tutup. Iku saturun dadi tutup. Maksudnya tetkalane wong lanang kuwi duwe jaran, kok tetep ya jarane kanggo golek maisa, wayahe mangan yo dikai pangan. Lale numpaki jaran iku mau nonggon gegere jalan, tapi sumalam yang sahakowo sing duwe jaran iku senajan kanggo golek maisa, tapi ora lali karo Gusti Allah. Maksudnya wayahe salat tetep salat. Lah kaya ngono iku jaran sing kaya ngono kanggo nyambut gawe, tapi wonge ora lali karo kewajibane Gusti Allah. Jaran kuwi bakal dadi tutup saka kediri neraka. Nek wonge ora lali karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Warujul lan wong lanang robat toha kang nancang sapa rajul ing khair. Fakhron krono unggul-unggulan, wariaan lan pamer, wanawa an lan langsung li ahli islami maring ahli Islam. Faya mongko utai khair lahu kadwi rajul iku wizrun dosa. Dadi nek limu jaran kuwi mung kanggo unggul-unggulan, kanggo pamer-pameran marang wong-wong sing sekonco nunggu Islam. Iku wong iku nek mung pameran tok malah dadi dosa. Faya lahu wizrun. Rawahu Malikun an Abi Hurairah al-khairu utawi jaran iku finawasi syaqariha ing dalem bun-bunan kang buke. Semua bani khair. Al-khairu utawi kebagusan. Ngan Ibnu Abbasin al-khimatu utawi kang aran omah pondok iku durotun inten majufatun kang ditulungi tuluha utawi gawane khimatun bisamani dalam langit iku situna semindak apa ini lan milih fi kulli samiyatin iku tetep dalam saben-saben pojokan minha saking khimatun lil mukmini kadhe wong mukmin ahlun utawi ahli layarohum ora ningali ning ahlun sapa al-akhiruna wong kang padha akhir, sapa al-akhiruna wong kang padha akhir. Dadi sing dimaksud omah mundo nang swarga besok iku omah sing digawe saka inten. Omah sing digawe saka inten isine inten kabeh. Iki dicapus iki kanggo kawulan Gusti Allah sing taat ngersani Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Harfu dali utawi huruf dal. Harfu dali utawi huruf dal. Dawu nambanano sira kabeh. Dawu nambanano sira kabeh. Mardokum ing wong loro ira kabeh bisa dapati kelawan sedekah. Mula Kanjeng Nabi perintah nek duwe wong loro tambanano kelawan sedekah. Nek iso kuwi malah aja kedisikan loro sedekah sih. Sebab seneng sedekah iku bisa dadekake terhindar dari penyakit. Jadi wong seneng sedekah iku aduh saka penyakit. Nek kadang-kadang wong ki malah terbalik. Nek
wis kayak kelompok-kelompok kayak disodakoi. Atau mau kena loro nemen kayak disodakoi. Awal itu digunakan wajib Nabi ketika suri jasiat ini nak dulu sodako. Sama pun awal ini dua ilmu ni, dua bondo ni, dua tenaga ni, pemikiran seperti jauh mardo sodako. Jadi nak ngomong loro orang mari-mari jajal sodako itu bondo jauh mardo. Lalu yang apik ben awak itu terhindar dari penyakit iku mau sodako ketika istirahat. Dan harus kadang kelompok bahaya jadi kadang kasar. Bismillahirrahmanirrahim. Koyok tambulan kan terus kadang kakek urut gitu berarti. Jadi tambulan ijabe itu diobati tercegah terus. Terus padang dirian kabeh ya sawi kopi dan bolong kabeh ke diobati lah ya sangat kosong. Rawahu Abu Syaikh bin Sawabi dalam kitab Sawab dan Abi Umamah. Dipercaya kaji Nabi dari Dawu Mardukum Yusuf. Dawu podo nambana sira kabeh. Mardokum ing wong loro ira kabeh disodakoti kelawan sodako. Fa innaha mongko sak temene sodako iku tadfa'u nolak apa sodako ngangkum saking sira kabeh al amrodo ing penyakit wal akrodo lan dilaikan anyar teko. Mula pituture wong sepuh biyen iku jan masalah. Contoh kaya saiki pamane mbok tanggal 10 Agustus. Utawa jenengane Rojabiah, Rojaban. Utawa Sangbanan. Kuwi ulama sepuh kayak contoh kondo nang masjid nang musala Rojaban. Oh, ayo contoh iki. Ayo contoh sodako. Kuwi kadang-kadang akhir-akhirnya raja-raja bandilan sodako. Malah kadang-kadang saya itu maju-maju nih. Ya senangku mau bodoti kayak beda. Lu kan kanjeng ulama biyen kayak contoh kono kok sodako. Sampai sodako iku bisa nolak marang leloro lan penyakit lan bila sinar teko insya-Allah akan terhindar. Kalau ulama sepuh kayak contoh sejak itu apik. Contoh meneh kaya ana wong mati. Wong mati karena nek cara kita ini kitab Al-Sunnah wal Jamaah. Abdulu mayuda ilal mayiti as-sodaqah. Api-api sing diwenehno marang mayit yaiku sedekah. Jadi abdulu mayuda ilal mayiti as-sodaqah. Api-api sing diwenehke disangkono karo mayit iku sedekah. Nah, fakilah yajid nak orang nemu sodako orang nemu bondo, ayo fal sholli sholato wal istighfar wa doa. Ini orang. Mula kadang-kadang mungkanggo sunat ikhlas sodako ilmu. Maksudnya apa? Ana wong kepaten wis rasake dalan ra apa sunat ikhlasan itu dina yo pokoke baru. Lagi kan apa? Orang kelingan as-sodaqah fi'u harol obri sak temene sodaqah kuwi bisa nyirep panase alam kubur. Ana dilangi yo panas suwe nemen kok ngono iki. Karepe wong kanggo wacane surat pasti sodaqah iku iki lha isinane.
akal-akalane wong. Wong awake dhewe iki dikai pitutur karo wong-wong sepuh ulama sepuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya panggonan yasinan gelem sedekah iman kaya jenenge wong akal-akalan. Akal-akalan. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi awake dhewe jimenane kaya ngene. Esuk akhir-akhir putune buyute awake dhewe wong. Wong wis do wedi ya ana sunat ikhlas wis nasa. Ewe aku yasinan sampe damedan iku mlaku yasinan tok. Iki suwe-suwene majine anak putu buyut wis lah. Wong sing terus wong wis do wedi. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi awak itu kali ngendikan kanjeng Nabi dawu martoku bisa tak kofaina tak bau nganggung al amrodo wal bila syarat teko ora sida mergo awak itu ora kan ora rebu pungkasan kan rebu pungkasan pun kadang-kadang ora semua wis ora dalile. Lu dalile siji cukup awake dhewe iku gelem mentokno sedekah iku tak baul akar ngeduake nolak bila isyarat teko. Lho, rebu pungkasan kon kae sedekah ini jauh dari paman kalau dalan sama-sama kita sepakat. Sing penting apa? Mau jualan dengan topik, aku bisa. Jadi sholat di sholat, nek wong itu semakin dikekang opo-opo dilereni sedekah opo-opo wedang lereni sudah maju sudah yopek dilereni wis dilengen. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Amrin Ibahul Adini utawi nyaman nulan iku tohuruhu nujeni adin Ibnu Abbas ngan Salamat Abdil Muhabbaki ngan Aisyah ngan Anasin ngan Abi Umamah wa Anil Mughirah ibahu juludil maitati utawi nyaman kulit mayit kulit badan kulit iku tohura nujeni juludul maitah ngan Zaid bin Sabitin ibahu kulli habin utawi nyaman saben-saben lulan iku tohuru nujeni yamin. Jadi upama wae dhewe iki arep selemekan tulang wedhus, tulang sapi, gawe selemekan salat kena tapi disamane. Pertama, dikai lebu karo wong sing pahit. Terus kaya dene wong mauni dikepuk, diwosok-wosokake kaya lerak ngono wae. Terus diwosok-wosokake, terus disiram banyu. Sawise siram banyu golek lebu diwosok-wosokake meneh. Iku lulang iku dadi suci. Gawe sampe sembahyang karo digawe sajadah. Ibnu Abbas dabah nolak ilaiku maring sira kabeh apa daul umami penyakite umat qoblakum ing dalem sadurunge sira kabeh al-hasadu rupane hasud wal baghdhu lan gendon-gendonan ya utahi baghdhu iku al-halaqatu rusak halaqatan diri
yo ngrusak agama. La halaqatu sya'ri ora ngrusak rambut. Waladhi dumidan nafsu Muhammadin utawi awake Muhammad iku biyadihi ing dalem kekuasaan alati. Lan tadkhulu ora mlebu sira kabeh al jannata ing swarga. Hatta tu'minu singgo iman sira. Jadi ora bakal mlebu swarga sehingga wong iku padha duwe iman. Ono syarat utama ngamal iso ditampa lan wong iso mlebu swarga iku iman, syarat pertama. Wala tu'minu lan ora iman sira kabeh hatta tuhabu sehingga asian sira. Sehingga wong iku ora iso diarani wong sing iman tetkalane wong iku mau ora saling kasih mengkasihi karo sedulur, karo kanca, karo tangga. Wis anane karo tangga wis bedikan, wis ora diarani wong iman. Jadi diarani wong iman iku yo wong sing seneng kasih-kasihan, saling kasih mengkasihi karo tunggal, karo kanca. Bener-bener wong iman. Wong tangga nemuan ada akapan mati, hati guru menenang mati, hati guru sebagai betul-betul dia wajib. Wis nang dunia orang rasa mati malah betul jadi penyakit. Orang dianggap kaya-kaya orang jadi beban. Jadi nek sampai takon, aku takon isi utawa wah beban moral isi. Lebih baik awake dhewe iku ngilangi kaya ngono terus nunggu dadi beban malam itu. Kan sampai kapan? Berarti mau betul, kecuali mak ora tau betul. Bismillahirrahmanirrahim. Afala unabbiukum ana ta ora nyeritani sapa ingsun ing sira kabeh. Ana ta ora nyeritani sapa ingsun ing sira kabeh bisa ing kelawan suci-suci. Idza fa'altumuhu alkalane mergawe sira ing syai. Tahabbtum mongko demen sira. Absu masyhurna sira kabeh. Assalamu ing salam. Bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Wa diyahu ani Zubair bin Awam. Dasir parek dan rusake apa makanul baiti panggonane omah. Falam yuhajjihu mongko ora haji ing bait sapa hudun Nabi Hud wala sholihun lan ora Nabi Sholeh. Hatta bahwa aku sehingga merohake ing bait sapa Allah Gusti Allah li Ibrahim maring Ibrahim. Rawahu Az-Zubair bin Bakar bin Nasabi egal nasabe ngan Aisyah. Dahiyatul kalbi utawi Dahiyatul kalbi utawi suwarane jago. Suara jago suara kerupuk jago maksudnya.
iku yusabihu nyerupani apa dahya Jibril ing Jibril wa Urwatu utai Urwah bin Mas'ud Asy-Syarafi iku yusabihu nyerupani sapa Urwah Isa bin Maryam wa Abdul Uzza utawi Abdul Uzza iku yusabihu nyerupani sapa Abdul Uzza ad-Dajjal ing Dajjal Rawahu Ibnu Sa'din ngan Sa'bi mursalan al hadis mursal. Dakhaltu manjing sapa ingsun al jannata ing swarga. Fasamitu mongko krungu sapa ingsun khosyafatan ing swara. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun maniku apa hadihi utawi khosyafatan. Qalu padha ngendika sapa malaikat ada utai khosyafatan iku Bilalun Bilal. Jadi Kanjeng Nabi ngendika aku kunungan swarga. Aku krungu swara sing apik. Fasami itu hasabatan aku krungu sing wis swara sapa to swara swarga apik kaya ngono swara sapa. Malaikat padha ngendika sing jaga swarga ada Bilal. Iku swara Bilal Muhammad. Swara Bilal. Mergo Bilal mengalami dunia senengane gawe adan. Dadi wis ora duwe wong ora duwe dadi budak sisa. Iku wong-wong fakir sing mlebu nang swarga iki besok dipimpin karo dipimpin karo Bilal. Mergo Bilal wong ora duwe ning swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Summa dakhaltu. Jadi Bilal wis meninggal nang dunya. Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj nang swarga iku saka swarga Bilal saka swarga. Kanjeng Nabi dakhaltu jannata fasatu asratan. Ada qalu ada Bilal. Summa dakhaltu limanjing sapa ingsun al jannata ing swarga. Asami itu monggo krungu sapa ingsun khosyafatan ing swara. Fakultu monggo ucap sapa ingsun maniku apa hadihi utai khosyafatan. Qalu padha jawab sapa malaikat hadihi utai khosyafatan iku al-Ghamisa suarane Ghamisa binti Malhan wa Abdul Humaydin ngan Anasin At-Toyalisi ngan Jabirin. Bismillahirrahmanirrahim. Fi fadhaili Ja'far dalam kitab Fadhaili Ja'far wa Rafi'i fi tarihi dalam sejarah Rafi'i an Abdillah bin Ja'far dakhaltu manjing sapa ingsun al jannata ing swarga fi aridoti ing dalam pelantaran dotail jannati ing dalam pelantaran loro swarga maktuban ing tulisan salah sata asturin kelawan telung garis tulisannya bidahabi kelawan mas. Jadi Kanjeng Nabi tau mlebu swarga weruh pelantaran swarga loro iku ana tulisane telung baris. Tulisan wis mas. Bismillahirrahmanirrahim. Asal terul awal utawi barisan kang awal. Iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Mula juga alhamdulillah hati ini kok dibuka, didodok karo Gusti Allah. Awak dhewe kok hati dirasa seneng pikir Allah. Ilaha wasatu sani utawi barisan kang nomor iku ma utawi barang kudina kang den tekaake
iku wajana nemu sapa ingsun wa ma akalna lan ora manggama akalna wa ma akalna utawi tulisan wa ma akalna terus tulisan robahna wa ma kholafna khosirna. Jadi ono tulisan barisan nomor loro makudinna wajadna wa ma akalna robahna wa ma kholafna khosirna. Wasatu salisu utawi barisan kang nomor telu iku umatun mudnibun utawi umat ingsun kang dosa warobun utawi pangeran ingsun iku ghafurun akeh barisan nomor telu ana tulisane umatun mudnibun warobun ghafur rawahu Ar-Rafi'i wa An-Najari al-Anasi. Jadi tulisan nomor telu di umat sing gelem